awas iya iya suruh iya iya awas iya iya awas iya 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 awas tol Duh, iki piye tol iki cakemmu maneng tol apa nanggonmu nyetakmu Ane dekku mau kira rada gagahke kok rada endek. ora apa-apa ora padha Ora ngakali aku lho. ora ketemu kali Saiki sing apik-apik. oh iya ya aku pokoke sing ngrengke Ya wis aku sebacur rene. iya wis lah sadawa-dawa tol ya cekak aos ngono lho tol piye tol Nalika lah analika kepiye tol wis dan musike karep wis suwe